إن الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ingkang jaa dugi fi fadlihi ngenani keutamaanipun siwak. Menika ingkang insyaallah kita bahas wonten ing sonten menika. Hadis ingkang sepindah ing dalem bab menika qala al-Imam Al-Hafiz Al-Mundhiri rahimahullahu taala an Abi Hurairah radhiyallahu taala an, saking sahabat Abu Hurairah Abdurrahman ibnu Sakhr Ad-Dawsi Al-Yamani radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sak temene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku qala panjenenganipun dawuh Kanjeng Nabi lau sekirane la ora an asyuqa berataken sekirane orang berataken ala ing atase umat ingsun la amartu yakti aku bakal perintah hum ing atase umat ingsun. Ingkang kamaksud umat inggih menika umat ijabah kaum muslimin. La amartu yaktisun perintah hum dumateng umat bisiwaki supaya siwakan ma'asartani kulli sholatin saben-saben salat. Masalah menika sampun kita bahas wonten pertemuan ingkang sampun. Rawahu sampun riwayataken ing atase hadis sapa Al-Bukhari Al-Imam Al-Bukhari wal lafzu lan utawi lafat lahu kangginipun Imam Bukhari. Artosipun lafat menika merupakan lafadzipun Imam Bukhari. Wa Muslimun lan ugi kariwayataken dening Imam Muslim illa kejaba anahu sak temene Imam Muslim qala ngriwayataken Rasulullah sallallahu dawuh inda kulli salatin inda ing ngarsane kulli salatin sartane salat. Artosipun ing mriki wonten perbedaan antara kalimat ma'a lan idza. Wan Nasa'i ugi dipun riwayataken dening Al-Imam An-Nasa'i wonten ing kitab sunanipun. Wa Ibnu Majah ugi dipun riwayataken dening Al-Imam Ibnu Majah wonten ing kitab sunanipun. Wa Ibnu Hibban ugi dipun riwayataken dening Al-Imam Ibnu Hibban fi sahihi wonten ing kitab sahihipun illa kejaba annahu dipun terangaken wonten ing riwayat Ibnu Hibban annahu sak temene Kanjeng Nabi qala panjenenganipun dawuh ma'al wudu inda kulli shalah. Ma'asartani al-wudu inda kulli shalah hari kalane saben-saben dheweke arep nglaksanakaken salat. Lan sampun kita terangaken maksudipun ma'al wudu inggih menika sartane hari kalanipun madmadhah, hari kalanipun kemu. Nggih, lan kita sampun aturaken dawuhipun Al-Imam Abu Yahya Zakaria Abu Zakaria Yahya bin Isa Muhyiddin An-Nawawi Muhyiddin ibnu Yahya ibnu Syaraf Muhyiddin An-Nawawi Asy-Syafi'i rahimahullahu taala Imam Nawawi dawuhaken bilih ingkang kamaksud kalian siwak ari kalane wudu inggih menika ari kalanipun kemu lan sing diarani siwak inggih menika kanthi napa kemawon alatipun sing penting iso ngilangi perubahan bau mulut.
Sehingga ini pun Imam An-Nawawi ndawakan termasuk ugi kanthi driji. Wallahu taala alam. Warawahu lan riwayataken hu ing atase hadis ugi Ahmadu Imam Ahmad. Wa Ibnu Khuzaimah ugi Al-Imam Ibnu Khuzaimah fi sahihihi ing dalam kitab sahihipun Al-Imam Ibnu Khuzaimah ugi ngriwayataken hadis menika. Nah, nggih. Wa indahuma lan wonten ing Ibnu Khuzaimah ugi Imam Ahmad kanthi lafat la amartuhum yaktisun bakal perintah hum ing umat bisiwaki kelawan siwak ma'asartani kulli wudu'in saben-saben wudu. Sampun kita terangaken pilih kalimat laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwaki na'am ma'a kulli wudu'in ma'a kulli salatin inda kulli salatin na'am lajeng ugi kalimat na'am inda kulli wudu'in sedaya menika paring faedah bilih seandainya mboten wonten kekhawatiran saking Rasulullah bilih sebagian saking umat mboten saged anglampahi perintah menika yakti Nabi sallallahu merintahaken perintah ingkang hukumipun wajib lan hadis menika ugi termasuk dalil kangge tiyang ingkang berdalil bilih hukum asal perintah menika inggih menika wajib. Contohipun hadis menika secara asal menawi Rasulullah SAW dawuhaken seandainya aku ora khawatir beratakan ing umat ingsun yaktisun bakal perintah supaya bersiwak ari kalane salat ari kalane berwudu. Maksudipun pripun menawi Rasulullah SAW perintah maksudipun hukumipun wajib. Sementara mboten sedaya umatipun saged angayai yang nglampahi perintah pun Rasulullah SAW sehingga Rasulullah SAW khawatir lek sebagian saking umatnya enek sing ora bisa akhiripun jatuhaken umat ing dalam dosa daripada jatuhaken umat ing dalam dosa walaupun ora oleh maslahat iku luwih apik. Maksudipun dhisikne sing penting selamat saking bahaya walaupun ora iso nggayuh manfaat kesempatan ngamalaken amalan wajib. Wallahu subhanahu wa ta'ala. Lan ugi saking hadis menika nerangaken kados dawuhipun para ulama bilih kesunahan hukum siwak kesunahanipun muakkadah lan mendekati dumateng wajib mangke insyaallah badhe kawula waosaken dawuh-dawuhipun para ulama ngenani menika. Hadis ingkang salajengipun qala al-Imam al-Hafiz al-Mundhiri rahimahullahu taala wa an Ali bin Abi Thalib lan saking sahabat Ali bin Abi Thalib saderengipun saking sahabat Abu Hurairah menika saking sahabat Ali bin Abi Thalib wa an Ali bin Abi Thalib lan saking sahabat Ali bin Abi Thalib radhiyallahu taala anhu qal panjenenganipun dawuh laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwaki ma'a kulli wudu'in laula seandainya ora an asyqa berataken ala ing ngatasi umat ingsun la amartu yakti bakal sun perintah hum ing umat bisiwaki supaya siwakan ma'asartani kulli wudu'in saben-saben wudu. Kita ulang malih pilih hadis menika muatanipun sami kalian muatan hadis ingkang saderengipun pilih seandainya Rasulullah SAW mboten khawatir lek diwajib ndadekne abot kanggene umat lek mergo ndadekne abot kanggene umat akhire umat sebagian saking umat ana sing ora iso nglakoni akhiripun terjerumus ing dalam dosa akhiripun Rasulullah SAW mboten majibaken walaupun luput kesempatan amal saleh kanthi nglakoni wajib ning sing penting selamat saking dosa. Wallahu ta'ala alam. Sebab nopo? Sebab darul mafasid muqaddam ala jalbil masalih. Ninggalni mafsadah, selamat teko mafsadah kuwi ngono luwih didhisikne daripada nggayuh manfaat. Sejatine lek diwajibne ana manfaat, manfaate napa? Enek kesempatan kangge umat amal saleh sing muatane, sing nilaine wajib ning sebab dikhawatirne umat terjerumus ing dalam haram lan dosa akhiripun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mboten majibaken. Ning mergo Rasulullah mboten majibaken mergo krana wedi lek ngebot-ngeboti dumateng umat menika paring faedah dumateng sedaya kita bilih keutamaan hukum siwak walaupun sunnah ning ganjarane sunai meh mendekati wajib utawa padha karo ganjaran
wajib. Sebab Rasulullah SAW ngarepaken asline merintahaken bersiwak perintah wajib. Ning mergo khawatir beratakan akhiripun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mboten wajibaken. Wallahu taala alam. Kita terusaken. Rawahu sampun riwayataken ing atase hadis sapa At-Tabrani, Al-Imam At-Tabrani fil Awsat ing dalam kitabipun Al-Mu'jam Al-Awsat. Terus hadis menika dipun riwayataken dening Al-Imam At-Tabrani wonten kitabipun Mu'jam Al-Awsat. Bi isnadin kelawan sanad hasanin ingkang hasan. Ananging tetapi ini Al-Imam Al-Albani saking hadis menika, saking hadis pertama dumugi hadis ingkang nomor 3 sedaya dihukumi sahih walaupun hadis ingkang terakhir ugi walaupun menika secara asal hukumipun hasan ning merga wonten pendukung lintunipun hadis menika mundhak derajate naik tingkatanipun malih dadi hadis ingkang sahih. Hadis ingkang salajengipun wa an Zainab binti Jahsh lan saking Sayyidah Zainab binti Jahsh radhiyallahu taala anha garwanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qalat panjenenganipun dawuh sami'tu aku wis ngrungu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menikalah keutamanipun garwa-garwanipun Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam lan bilih wonten ing dalemipun garwa-garwanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ora ana sing diwaca wonten dalemipun garwa-garwane Kanjeng Nabi kejaba ana kalane Al-Qur'an utawa ana kalane sunnah. Kita ulang malih mboten wonten ingkang kawaos wonten ing dalemipun garwa-garwanipun Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kejawi namung ana kalane inggih menika Al-Qur'an utawa ana kalane sunnah. Allah Subhanahu wa taala ndawaken ngenani keutamaan dalemipun garwanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wonten dipun dawaken wonten surat Al-Ahzab ayat ingkang nomor 7 sekawan. Wonten ayat ingkang nomor 7 ayat ingkang nomor 3 sekawan. Allah Subhanahu wa taala dawuhaken wazkurna ma yutla fi buyutikunna wazkurna lan elinga he para garwa-garwane Kanjeng Nabi ma utawi apa yutla sing diwaca fi buyutikunna ning omah-omahe sliramu kabeh. Artosipun ayat menika Allah taala ngeling ngengetaken dumateng sedaya garwane Kanjeng Nabi bilih omahe garwane Kanjeng Nabi ora padha karo omahe liyane. Ayat menika ngengetaken elinga apa sing diwaca ning omahmu. Dawuhipun Allah Ta'ala min ayatillahi saking ayat-ayate Allah. Sebab Nabi SAW menawi dawuh mboten wonten ingkang dipun dawuhaken Kanjeng Nabi kejaba siji ayat-ayat Al-Qur'an ingkang panjenenganipun waosaken. Wal hikmati lan hikmah. Al-Imam Asy-Syafi'i Muhammad ibnu Idris Al-Muttalibi rahimahullah taala panjenenganipun dawuhaken pilih menawi Allah taala gandhengaken hikmah wonten ing Al-Qur'an kanthi ayat utawi kanthi Al-Qur'an mboten wonten maksud surasane saking dawuhipun Allah taala al-hikmah kejaba sunnah. Maksudipun dawuh menawi katen bilih mboten wonten dipun waosaken wonten ing dalemipun garwa-garwane Kanjeng Nabi kejawi namung Al-Qur'an utawa sunnahipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mboten dawuhaken ing dalem dawuhipun mboten anglampahi ing dalem tindak lampahipun kecuali ana kalane Al-Qur'an ingkang dipun waos utawi panjenenganipun menawi dawuhipun Kanjeng Nabi merupakan sunnah utawi panjenenganipun menawi tindak nglakoni tindak lampah mongko tindak lampahipun Kanjeng Nabi ugi sunnah. Menawi panjenenganipun Rasulullah sallallahu mendel ing atase menapa ingkang dipun lampahi garwa-garwanipun wonten ing dalemipun mendelipun Kanjeng Nabi. Kesetujuanipun Kanjeng Nabi ugi termasuk sunnah. Sehingga saking ayat menika sedaya kita mangertosi bilih ora enek sak lumahe bawana saurepe akasa zamanipun Rasulullah sallam bumi ingkang melumah langit ingkang murep ora ana omah sing paling mulya kejaba
dalemipun garwa-garwanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merga keutamaanipun Rasulullah. Mboten wonten Rasulullah wonten ing dalem kala wau kejawi ana kalane maca Al-Qur'an utawa dawuh utawa berbuat utawa mendel sedayane dawuh berbuat mendel merupakan sunnah qauliyah dawuhipun, sunnah fi'liyah tindak lampahipun, sunnah takririyah mendelipun Rasulullah ing atase perbuatan garwa-garwanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayat menika ngingetaken dumateng kita menikalah mulyane omah tergantung kemuliaan apa sing diwaca ning omah niku. Mugi Allah taala mulyakaken kula dalah panjenengan sami ing dalam griya-griya kula dalah panjenengan sami. Sehingga mboten wonten ingkang kawaos wonten ing dalam kita kejawi Al-Qur'an utawi sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam utawi menawi wonten televisi mboten wonten kejawi televisi ingkang muatanipun ngajaraken Al-Qur'an, ngajaraken sunnah, ngajaraken syariatipun Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu subhanahu wa ta'ala. Dan kita nyuwun dumateng Allah subhanahu wa ta'ala, mugi Allah taala paring perlindungan dumateng sedaya kita lan sedaya kaum muslimin dalem-dalemipun griya-griyanipun kaum muslimin. Muga Allah taala ngresiki bersih saking menapa kemawon ingkang dadosaken bahaya kanggene pemilikipun, mbuh bahaya wonten ing dunyane, luwih-luwih malih bahaya wonten ing akhiratipun, sebab ora ana ing kono kejaba maksiat dumateng Allah subhanahu wa taala. Kita terusaken. Dawuhipun Sayyidah Zainab bintu Jahsh, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aku midhangetaken Rasulullah sallallahu Kanjeng Nabi yaqulu panjenenganipun dawuh, laula an asyqa, sekirane orang ngeboti ala ummati ing atase umat ingsun, la amartuhum yakti aku bakal perintahum ing umat bisiwaki kelawan siwak inda kulli salatin ing atase saben-saben salat, kama kaya dene yatawaddauna umatku berwudu ing dalam setiap salat, dipun syariataken bersiwak setiap salat. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Allah subhanahu wa ta'ala a'lam. Kita terusaken. Hadis ingkang salajengipun dipun jelasaken ing rawahu sampun riwayataken ing atas hadis sapa Ahmad Imam Ahmad. Hadis menika dipun riwayataken dening Imam Ahmad rahimahullahu taala wonten ing kitab musnadipun, wonten ing kitab musnadipun, wonten ing kitab musnadipun. Hadis ingkang salajengipun. Hadis ingkang salajengipun. Qala al-Imam Al-Hafidz Al-Mundhiri rahimahullahu taala wa rawahu lan riwayataken ugi Al-Bazzar, Al-Imam Al-Bazzar. Dipun terangkan teng mriki nomoripun 208. Warahu lan riwayataken ing atase hadis sapa Al-Bazzaru Imam Al-Bazzar. Wa Tabrani ugi Al-Imam At-Tabrani. Hadis nomor 208 wonten ing kitab kawula hadis nomor 203 benten percetakanipun. Kita ulang malih. Warawahu lan sampun riwayataken ing atase hadis sapa Al-Bazzaru Imam Al-Bazzar. Wa Tabrani ugi Al-Imam At-Tabrani. Fi Al-Kabir wonten ing kitabipun Al-Mu'jam Al-Kabir. Al-Imam At-Tabrani anggadhahi 3 mu'jam ingkang 3. Mu'jam As-Saghir, Mu'jam Al-Awsat lan Mu'jam Al-Kabir. Nah riwayat menika kayataken wonten ing Mu'jam Al-Kabir. Min hadisil Abbas ibni Abdul Muttalib, saking hadisipun Abbas bin Abdul Muttalib. Walafduhu lan lafatipun, walafduhu lan lafatipun laula an asyqa ala ummati, sekiranya orang ngeboti ngatasi umat ingsun, la faratu yaktisun bakal martoaken. Hadis menika jelas lafatipun luwih khusus. Lek pertama, kedua, ketiga, keempat sedayane kanthi lafat la amartuhum, yakti aku perintah. Anapun riwayat menika jelas-jelas mawi kalimat la faradtu alaihim, yakti sun fardhone. Al-fard menika termasuk istilah saking istilah-istilah wajib.
La faratu yaktisun bakal mardu akan maksudipun majibaken alih mengatasi umat ingsun asiwaka ing siwak inda kulli salatin ing ngatasi saben-saben salat. Andai tidak memberatkan umat, niscaya aku akan perintahkan mereka agar bersiwak setiap kali akan salat. Kama kaya dene faratu sun wus majibaken alaihim ing ngatasi umat naam al-wudu awudu. Artosipun kaya dene wajib wudu Nabi sallallahu meh mawon majibaken siwak. Lek mengkaten kita kembali dumateng menapa ingkang sampun kita terangaken bilih walaupun para ulama mengki kita terangaken kados dipun jelasaken dening para ulama hukumipun siwak menika sunnah sak menika kemawon kula waosaken ngenani hukum siwak. Qala An-Nawawi dawuh sapa Al-Imam An-Nawawi Asy-Syafi'i rahimahullahu taala. Nah, dawuhipun sapa Imam Nawawi waqad ankara ashabuna. Nah, kita ulang. Aksaru ahli ilmi kata-kata ahli ilmi yarawna anna siwaka sunnah. Berpendapat bilih siwak menika hukumipun sunnah. Walaysa biwajibin hukumipun boten wajib. Wa dhahaba Ishaq wa Dawud wa Ibnu Hazm ila annahu wajib. Ishaq bin Rahawai. Nah, Dawud Az-Zahiri, Ibnu Hazm tiga-tiganipun berpendapat bilih hukumipun siwak wajib. Wa qala Asy-Syaukani dawuh sapa Al-Imam Asy-Syaukani fil Nail wonten ing kitab Ibnu Al-Athar Syarh Muntaqal Ahbar wa huwa minas sunnanil muakkadah. Imam Syaukani dawuhaken bilih siwak termasuk minas sunan al-muakkadah. Sunnah ingkang muakkadah dipun kuataken hukum kesunahanipun. Walaysa fi min wajibin walaysa biwajibin fi halin minal akhwat. Lan siwakan menika mboten wajib dalam keadaan bagaimanapun. Nggih. Mboten wajib dalam keadaan bagaimanapun. Berdasarkan dawuhipun Rasulullah sallallahu laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwak. Seandainya orang beratakan kangge umat, yakti aku bakal merintah nih kelawan siwak, maksudipun perintah majibaken berdasarkan hadis ingkang kita waos terakhir dawuhipun Rasulullah sallallahu laula an asyqa ala ummati la faradtu alaihim as-siwak inda kulli salatin kama faradtu alaihim al-wudu. Nggih, mekaten. Qala Nawawi dawuh sapa Imam Nawawi bi ijma' iman yu'tadu bihi fil ijma'. Kelawan berdasarkan ijma' wong sing dianggep ing dalam ijma'ipun. Artosipun bilih hukumipun siwak menika sunnah dalam keadaan bagaimanapun menika berdasarkan ijma'ipun para ulama ingkang kaanggep ing dalam masalah ijma'. Nggih. Wa hukiya an Ishaq ibnu Rahawai annahu wajibun tabtulus sholatu bitarkihi amdan. Ishaq bin Rahawai dawuhaken bilih siwak niku wajib lek wong sengaja ninggalaken siwak bakale salate mboten katampi. Niki nyuwun sewu wonten riwayat ingkang dipun sandharaken dumateng Ishaq. Ning dipun jelasaken ing mriki. Qala An-Nawawi dawuh sapa Imam An-Nawawi waqad ankara ashabuna al-mutaakhirun. Waqad lan yakti temen angkara ngingkari sapa ashabuna, maksudipun mboten mercayani. Sapa ashabuna sahabat-sahabat kita. Imam Nawawi menawi dawuhaken ashabuna ingkang kamaksud ashabuna inggih menika Asy-Syafi'iyah. Kita ulang malih Imam Nawawi Asy-Syafi'i menawi panjenenganipun dawuhaken ashabuna maka maksudipun ashabuna inggih menika Asy-Syafi'iyah. Sebab nyuwun sewu Imam Syafi'i pendekaripun ulama Syafi'iyah. Nggih. Lan termasuk muharriru mazhab Syafi'i. Qala Nawawi dawuh sapa Imam Nawawi waqat lan yakti temen angkara ngingkari sapa ashabuna para sahabat kita maksudipun Asy-Syafi'iyah al mutaakhirina termasuk ulama mutaakhirin saking ulama-ulama Syafi'iyah ala Syekh Abi Hamid Al-Asfarayini ing atase Syekh Abu Hamid Al-Asfarayini wa ghairihi lan liyanipun naqlal wujub an Dawud nukil pendapat wajib pun siwak saking Daud Az-Zahiri. Wa qalu lan para ashab dawakan mazhabuhu annahu sunnatun kal jamaah. Sak temene mazhabipun Daud Az-Zahiri menika siwak hukumipun sunnah kal jamaah
kados dene jamaatul muslimin. Maksudipun kathah-kathahipun ulama ndawuhaken bilih siwak menika hukumipun sunnah. Wallahu taala alam. Wa qala lan dawuh sapa al-Imam Nawawi ugi wa amma Ishaq falam yasikha hadzal mahki anhu. Anapun Ishaq bin Rahawayh dawuhipun bilih panjenenganipun berpendapat wajib. Imam Nawawi dawuhaken falam yasikha mongko ora sah hadzal mahki anhu. Cerita bilih Ishaq bin Rahawayh dawuhaken bilih siwak hukumipun wajib. Artosipun berarti sedaya mengerucut dawuhipun para ulama bilih siwak bahkan termasuk zahiri. Nggih, bahkan termasuk Ishaq bin Rahawayh pilih siwak hukumipun sunnah muakkadah. Wallahu taala a'lam. Wallahu taala a'lam. Kita terusaken. Menika ngenani hukum siwak. Pilih hukum siwak sunnah ning sunnah muakkadah mendekati hukumipun wajib. Lan mugi-mugi ganjaranipun ganjaran wajib sebab secara asal Kanjeng Nabi Muhammad SAW ngersakaken majibaken siwak. Kita ulang malih sebab secara asal Kanjeng Nabi Muhammad SAW kersa badhe majibaken siwak. Anapun panjenenganipun kok ora sida majibne mergo panjenenganipun khawatir engko lek diwajibne gek enek sebagian saking umat sing durung bisa angayai. Kita terusaken. Lek ora bisa angayai berarti terjerumus ke dalam ninggalaken wajib berarti haram, berarti dosa. Mulane Rasulullah mboten wajibaken. Sebab santun lan sayang dumateng umat. Kita terusaken. Hadis ingkang salajengipun wa an Aisyah radhiyallahu taala anha lan saking Sayyidah Aisyah As-Siddiqah bintu Siddiq radhiyallahu taala anha ingkang kabersahaken dening Allah Subhanahu wa taala saking langit ingkang 7. Lan Sayyidah Aisyah merupakan istri Rasulullah SAW ingkang paling dipun cintai dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pernah suatu ketika panjenenganipun Kanjeng Nabi katang kleti dening para sahabatipun. Ayyun nisa'i ayyun nasi ahabbu ilaika. Au kama qala as-sa'ir. Duh Kanjeng Nabi, sinten to tiyang ingkang paling panjenengan tresnani? Qal Nabi dawuh Aisyah. Sing paling tak tresnani ora ana liya kejaba Aisyah. Sehingga pun cinta dumateng Aisyah mergo merupakan ibu kita termasuk cinta dumateng menapa ingkang dipun cintai dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, wallahu taala alam. Lan ugi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah Allah taala numuraken wahyu dumateng panjenengan Rasulullah ari kalane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wonten selimut kalian Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala anha. Ugi Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala anha merupakan gadis ingkang Rasulullah SAW mboten pernah nikah ing atase wanita gadis kejawi namung dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Sehingga ni Sayyidah Aisyah panjenenganipun dawuhaken ing dalam pertanyaanipun, duh Kanjeng Nabi, jenengan meniku umpama enek dua tempat, siji tempat gembalaan sing biasa tinggi angon wong. Sing nomor kalih tempat gembalaan sing boten pernah tinggi angon tiyang. Jenengan menawi pengen ngangon dombane panjenengan, jenengan nongon teng pundi to Kanjeng Nabi. Lajeng Nabi ndawuhaken, ya tentune tak ngon marang tempat sing urung pernah dienggo wong liya. Menikalah isyarat pilih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nikah Sayyidah Aisyah merupakan dalam keadaan gadis. Nabi mboten pernah menikah gadis kejawi namung dumateng Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala. Sebagian saking para ustaz, ngaten nggih, kula badhe matur saniki. Enten sing berpendapat, wong niku lek pengin nglakoni poligami kaya Rasulullah. Piye maksude kaya Rasulullah, Kang? Kaya Rasulullah maksude poligami ku entenono umur 52 tahun. Terus kaya Rasulullah niku lek arepe poligami entenono matine bojomu sing pertama. Kula badhe matur, ngene iki berarti nduduhne lek wong sing berpendapat ngeten iki ora paham sejatine sunah ing dalam poligami niku kepriye. Sepindah mboten wonten syarat. Diarani poligami kok ngenteni matine bojo. Berarti kowe ngarep-ngarep patine bojomu.
Nek mangkono lek bojomu urung mati-mati, berarti syariat poligami kudu dibuang sak jauh jalan sak ado-adoi. Menika berarti mengakibatkan dumateng kebatilan. Batile napa? Dadekne bilih poligami ora bakal dinyangi. Lah piye? Lah ngenteni matine bojomu. Lah bojomu ora mati-mati. Berarti sedaya ora oleh poligami kejaba mantine bojone sing pertama. Lan perlu dipun wuringani. Menapa ingkang terjadi pada Rasulullah? Terjadi pada Rasulullah. Ing dalam hukum pengadatan, ing dalam hukum masalah kemanusiaan dan kebiasaan. Niku awake dhewe ora kudu mak plek Rasulullah. Contone Rasulullah SAW nikah umur selangkung. Sing pertama kali dipun nikah sinten? Rondo. Lek ngono sampeyan ora oleh rabi kejaba pertama kali sing tok rabi rondo. Wis duwe anak. Nggih, sainggane rabi rondo badhe anak. Nek sampean sik Joko. Ngenteni umur selawe. Rabine kudu rondo, anake kudu nggih, makaten. Nggih. Ingkang nomor kalih, nggih. Menawi dipun dawuhaken bilih poligami iku ngenteni matine sing wedok, matine istri sampun kula aturaken. Ngaten menika angakibaken kebatilan. Bab ndadosaken dipun tinggalaken sunah ingkang agung menika, sunah poligami. Nggih. Dados batil. Lan menawi kita tilik tindak lampahipun para sahabat. Lho malih menawi kita tilik tindak lampahipun para sahabat, ora enek seorang sahabat pun sing memahami kaya pemahamane wong niki. Sing ngomong napa? Lek pengin poligami entenono matine bojomu. Seandainya anek wong sing berpendapat, lah kuwi buktine Sayyidina Ali bin Abi Thalib ing dalam poligami nggih ngenteni wafatipun Sayyidah Fatimah radhiyallahu taala anha. Lan Rasulullah SAW ngingkari karepe Ali bin Abi Thalib ajenge poligami ari kalane gesangipun Sayyidah Fatimah radhiyallahu taala anha. Ngeten iki kita dipun jawab. Anane pengingkarane Rasulullah ora kok mergo Ali pengin poligami mboten. Ning mergo sing arep dirabi karo Ali bin Abi Thalib menika inggih menika anak wedoke Abu Jahal. Lan Rasulullah SAW wonten ing riwayat Bukhari ndawuhaken demi Allah ora pantes anake Rasulullah dijejerne jer karo anake musuhe Allah. Sehingga ini nyuwun sewu menawi maos hadis aja sampai dipotong, diketok lajeng dinggo dalil. Niki kelentu. Lajeng ingkang salajengipun. Umpama nggih, awake dhewe nampa poligami ya ora apa-apa. Entenono umur 52. Sakniki kudune lek mraktekne sunah kudu sampurna. Pripun sampurnaning mraktekne sunah? Rasulullah umur 50 kalih nikah kalih Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala anha berpoligami pertama. Kula badhe tanglet. Aisyah waktu menika yuswa pinten? Sayyiduna Aisyah radhiyallahu taala anha ari kala-kala wau yuswanipun 9 tahun. Dadi sampean sing umur 52 lek pengin bener-bener nyocoki sunah jarine sampean kudu umur 52. Niki kudune sing tok rabi wanita sing umure 9 tahun kaya Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala anha. Jajal ngono ki ning Indonesia malih iso apa ora? Kek sapa anak sing umur sik 9 tahun oleh dirabi karo sampean sing umure 52 tahun. Umpama enek ya kira-kira 2001 urung mesti lek enek. Wallahu taala alam. Niki nyuwun sewu ya guyon ya tenanan. Sebab sing kula midhangetaken jarine ngenteni umur 52 tahun kita jelasaken mboten wonten ketentuan. Bahkan Nabi SAW nganjuraken ya ma'syarasy syabab man istata'a minkumul ba'a falyatazawwaj. Hi para pemuda sing mampu jima nikah. Bahkan Allah taala ndawuhaken fa in khiftum alla ta'dilu wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba'. Lek kowe khawatir ndak iso berbuat adil karo bocah yatim, fankihu mongko nikahana ma taba sing cocok, sing bagus. Lakum kangge sliramu kabeh minan nisa'i saking wong wadon, masna mbuh loro, wa thulatha mbuh telu, wa ruba' mbuh papat.
Bahkan para ulama berselisih pendapat tentang hukum asal poligami. Lan wallahu taala alam kaula berpendapat bilih hukum asal ing dalam pernikahan inggih menika poligami ora kok monogami. Maksudipun secara asal nikah niku punjul kok siji sebab sipun diperintahkan dening Allah masna. Anapun siji menika merupakan emergensi. Maksudipun emergensi niku napa? Kepeksa ndak kuat iso berbuat adil monggo sitaai fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aimanukum. Lan ugi menawi kita tilik para sahabat sedaya khulafaur rasyidin sedayane anglampahi poligami. Lan para sahabat ridwanullah taala alaihim hampir jarang para sahabat sing nyuwun sewu mboten berpoligami. Sebab napa? Sebab sing jenenge rabi utawi nikah menika merupakan perkawis ingkang mudah semudah-mudahnya. Lan Islam mempermudah. Sehingga ini wonten istilah lan istilah menika kaula nastos mentaskhih dumateng Syekh Akram muridipun Syekh Albani rahimahullahu taala. Ari kalane panjenenganipun dugi wonten Cisarua kaula tanglet Syekh kula natos midhangetaken dawuhipun lan petuah saking para ulama kana salaf idza nazala bi ahli qaumin fi ardi qaumin ta'ahala fi wa ta'ahala ar-rajulu idza tazawwad. Artosipun dawuh Syekh kula tanglet benere istilah ingkang masyhur kasur di antara para ulama inggih menika kana salaf ana para ulama salaf niki lakune para ulama salaf rumiyin nggih. Kana salaf ono para ulama salaf idza nazalu bi ardi qaumin lek singgah di suatu tempat ta'ahala fihi berkeluarga wa ta'ahala ar-rajulu sing diarani wong niku berkeluarga idza tazawwaja piyambake menika nikah. Dawuhipun Syekh Akram bener iku. Artosipun memang mekatenlah para ulama rumiyin artosipun menawi singgah di manapun mereka singgah dengan mudahnya menikah. Mboten ngasoraken awak hi fulan rapekno aku mboten ning ahli Korea utawi ahli balad kala waulah ingkang anawani dumateng si alim kala wau si salaf kala wau supaya menikah kalian keluarga kalian inggih menika wanita ing wonten ing tempat kala wau. Wallahu taala. Kita terusaken. An Aisyah radhiyallahu taala anha saking Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala anha. Termasuk keutamaan Sayyidah Aisyah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ari kalanipun panjenenganipun nandang gerah, panjenenganipun nyuwun dipun rawat wonten ing dalemipun Sayyidah Aisyah. Sebab napa perlu dipun ningani. Tiyang ingkang gerah menika boten namung membutuhkan obat. Ning nyuwun sewu tiyang ingkang gerah menika ugi termasuk membutuhkan perhatian, ugi membutuhkan wong sing dipun tresnani wonten ing sampingipun, ugi membutuhkan perhatian ingkang sangat. Wallahu subhanahu wa taala alam. Lan perlu dipun wunengani ugi termasuk kemuliaan lan keutamaan Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala anha pilih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam panjenenganipun wafat. Kula ulang malih panjenenganipun wafat wonten ing pangkuanipun Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala anha. Antaran tenggorokan lan antarane dadane Aisyah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lan perlu dipun wuningani bilih sedaya garwanipun Kanjeng Nabi wonten ing donya merupakan garwanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wonten ing akhirat sehingga mboten menang kangge sinten kemawon sak sampunipun Rasulullah nikahi istri-istrinipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah taala sampun paring dawuh an-nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Lan istri-istri Rasulullah merupakan ibunda kaum mukminin. Kita terusaken. An Aisyah radhiyallahu taala anha anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala panjenenganipun dawuh as-siwaku utawi siwak iku mutahhiratun. Nah, iku matharatun merupakan kebersihan lil fami kanggene mulut. Kita ulang malih siwak merupakan kebersihan kanggene mulut. Mardhatun
iso ndadekne ridho lirabbi Allah subhanahu wa ta'ala. Rawahu sampun riwayataken ing atas hadis. Rawahu sampun riwayataken ing atas hadis sapa An-Nasa'i wal Imam An-Nasa'i wa Ibnu Huzaimah lan ugi Al-Imam Ibnu Huzaimah lan ugi Al-Imam Ibnu Huzaimah wa Ibnu Hibban ugi Al-Imam Ibnu Hibban fi sahihaihima wonten ing kitab sahih kekalihipun wa rawahu lan ngriwayataken ugi Al-Bukhari wal Imam Al-Bukhari muallaqan kanthi muallaq. Maksudipun riwayat mu'allaq kangge Imam Bukhari ngriwayataken hadis tanpa nyebutaken sanatipun. Nggih, mu'allaqan majzuman kanthi dipun pastekaken. Nggih, wa rawahul Bukhari. Nggih, ngoten. Wa ta'liqan wa ta'liqatuhu al-majzumah. Nggih, lan taklikipun Imam Bukhari maksudipun hadis-hadis ingkang mu'allaq ingkang wonten ing Sahih Bukhari al-majzumah sing dipestheni mu'allaq ning majzum dipestheni sampaipun inggih menika dumateng Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala anha sahihatun merupakan sahih artosipun pilih taklik menawi taklik dalam keadaan majzum dipestheni boten diriwayatkan dalam bentuk tamrid kila den dawuhne ruya dipun riwayataken boten nggih tapi dikatakan dalam bentuk jazm dipastikan qalat Aisyah nggih maka sedaya mu'allaq wonten ing Sahih Bukhari ingkang sifatipun dipun pestekaken menika hukumipun sahih kados dawuhipun Al-Imam Al-Hafidz Al-Mundhiri rahimahullahu taala hadis menika hadis ingkang sahih hadis salajengipun wa an Ibnu Umar radhiyallahu taala anhu lan saking sahabat Abdullah bin Umar radhiyallahu taala an qol panjenenganipun dawuh al-abadila al-arba'ah nam inggih menika Abdullah bin Umar bin Khattab rawi hadis ingkang bersama kita Abdullah bin Amr bin As ponakanipun putranipun Amr bin As lajeng Abdullah bin Zubair bin Awam ponakanipun Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala anha lajeng Abdullah bin Abbas ibnu Amin Nabi sallallahu alaihi wasallam tarjumanil Quran habrul ummah menikalah Abdullah ingkang sekawan wa ani bin Umar radhiyallahu taala anhu lan saking sahabat Abdullah bin Umar radhiyallahu taala an qala panjenenganipun Kanjeng Nabi dawuh Kanjeng Nabi dawuh alaikum tetep ana ing atase sliramu kabeh bisiwaki siwakan usahakno bersiwak fa innahu mongko sak temene siwak iku matyabatun wewangian lil fami kanggene mulut nggih mboten namung sekedar pembersih ning pewangi pengharum kanggene mulut sebab kanthi anane siwak ilang perubahan bau mulut sing badhek wa mardhatun dadekne ridho li rabbi kanggene Allah subhanahu wa taala menika faedahipun pilih siwak dadekaken wanginipun harumipun mulut lan inggih menika ndadekaken ridhanipun Allah subhanahu wa taala. Rawahu samun riwayataken atas hadis sapa Ahmadu Ahmad min riwayati Ibnu Lahiyah saking riwayat Ibnu Lahiyah. Wallahu taala alam. Sekedhik badhe kawula terangaken ngenani masalah makna hadis nggih makna hadis as-siwaqu matharatun lil fam nggih wa mardhatun lirab. Anapun kalimat matharatun lil fam anapun kalian matharatun lil fam at-taharah sing diarani taharah iku lughatan menurut bahasa an-nazafatu kebersihan. Terus lek diarani as-siwaqu matharah maksudipun kebersihan. Nggih. Nah, maksudipun kebersihan mulut pripun min asbabin nadzafatil fam. Bersiwak merupakan sebab bersih mulut. Wa yuradu bihi lan sing dimaksud kanthi bersih mulut. Nggih, al asnanu inggih menika bersihipun untu, bersihipun waja. Nggih, waja niku untu. Nah, fa'ubbira bil kulli anil juz'i. Nabi SAW ngungkapaken madharatun lil fam, sementara maksudipun madharatun lil asnan menika berarti Nabi nyebutaken al-kul seluruhnya
maksudipun al-juz sebagian. Wallahu taala alam. Lan dawuhipun Rasulullah SAW wa mardhatun minar ridho. Kalimat mardhatun minar ridho saking makna ridho. Wa hiya lan utawi sing diarani ridho sifatun merupakan sifat min sifatillahi taala. Termasuk sifat saking sifatipun Allah taala. Allah taala anggadai ridho. Kados dene Allah taala anggadai sifat seneng lan cinta. Allah taala ridho dumateng sinten kemawon ingkang Allah taala ridhoni. Naam wallahu taala alam. Lan dalil lintu ingkang nerangaken bila Allah taala anggadai ridho wonten ing surat At-Taubah ayat ingkang nomor 100 Allah taala sampun dawuhaken wasabiqunal awwaluna minal muhajirin wal ansar walladzina tabauhum bi ihsan radhiyallahu anhum wa radu an. Ayat menika jelas pilih mereka para pendahulu mereka yang pertama-tama masuk Islam mereka adalah radhiyallahu anhum dipun ridani dening Allah taala wa radu'an lan mereka pun ridho dumateng Allah. Ugi dawuhipun Allah taala wonten ing surat Al-Fatih laqad radhiyallahu anil mu'minin id ba'atsa fihim rasulan laqad radhiyallahu anil mu'minina id yubayyi'unaka tahta asy-syajarah wonten surat Al-Hasr. Yakti Allah taala ridho dumateng kaum mukminin ari kalane membaiat ing sliramu di bawah pohon. Yang dimaksudkan inggih menika ahlu baiatur ridwan. Pilih sedaya ahlu baiatur ridwan menika dipun ridani dening Allah Subhanahu wa taala. Kula ulang malih pilih ahlu baiatur ridwan sedayane dipun ridani dening Allah Subhanahu wa taala. Atasipun berdasarkan hadis menika ugi berdasarkan dawuhipun Allah Subhanahu wa taala kali ayat ingkang kawula sebutaken lan lintunipun tasih kathah ndadosaken jelasaken pilih Allah taala anggadai sifat ridho ingkang magepokan kalian Allah Subhanahu wa taala lan ridho merupakan sifat fi'liyah. Allah taala ridho dumateng sinten kemawon ingkang Allah Subhanahu wa taala kersakaken. Maksudipun pilih siwak merupakan ridhanipun Allah taala, maksudipun bersiwak merupakan sebab saking sebab-sebab kawula saged nggayuh ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Pilih siwak merupakan sebab saking sebab-sebab kanthi sebab kala wau inggih menika kawula berhak nggayuh ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Sebab bersiwak nglampahi perintahipun Rasulullah SAW lan nglampahi perintahipun Rasulullah termasuk sebab saking sebab-sebab nggayuh ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Hadis ingkang salajengipun. Qala al-Imam Al-Hafidz Al-Mundhiri rahimahullahu taala. Wa an Suraihin ibni Hani'in lan saking sahabat Suraih bin Hani radhiyallahu taala an qal panjenenganipun dawuh qultu aku matur li Aisyah dumateng Aisyah radhiyallahu taala anha. Teng mriki mboten dijawaken radhiyallahu an berarti Suraih bin Hani sanes sahabat. Kula ulang malih wau kelintu pembacaanipun. Wa an Suraih bin Hani'in lan saking Suraih bin Hani qal panjenenganipun dawuh qultu aku matur li Aisyah radhiyallahu taala anha dumateng Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala anha. Bi ayyi syai'in kelawan apa? Kana ono yabda'u mulai sapa Nabi sallallahu Kanjeng Nabi idza arikalane dakhala panjenenganipun mlebet baitawe ing dalemipun. Dados Sayyidah Aisyah dipun tangleti Nabi lek mlebu omah sing pertama kali dilakoni apa? He para bojo, para suami monggo dipun midhangetaken menapa ingkang dipun dawuhaken dening Aisyah radhiyallahu taala anha bercerita tentang panjenenganipun Rasulullah sallam alikanipun mlebet dumateng dalemipun. Lan menika contoh kangge sedaya kita bab Allah taala dawuh, "He para suami, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Qalat dawuh sapa Sayyidah Aisyah bisiwaki kelawan siwak. Dados Rasulullah boten mlebet dumateng dalemipun garwa-garwanipun Rasulullah kejawi panjenenganipun memulai kalian siwak. Lan menika ngisarataken pilih dumateng Rasulullah. Allah taala numuraken ayatipun wa ashiruhunna bil ma'ruf surat An-Nisa. Wa asiruhunna lan gaulana hunna ing bojo-bojomu bil ma'ruf kanthi sepatute Rasulullah SAW ingkang pertama kali anglampahi menggauli istri-istrinya dengan layak. Di antaranipun boten mlebet
dalemipun para garwanipun kejawi memulai ganti siwak. Lan menika termasuk keadilan. Wong lanang, para wong lanang, aku ya wong lanang. Sampean pengen bojomu tok sawang dalam keadaan it's okay, sampean lek mlebu omah kudune ya okay. Kita ulang malih, sampean pengen bojomu selalu okay, selalu ayu, selalu menor, selalu masya Allah, kudune sampean yo ngimbangi. Ngimbangine pripun? Ya minimal mlebu ing dalem-dalem kanthi menapa ingkang dipun amalaken dening Rasulullah. Mulailah dengan senyummu, mulailah dengan gigi-gigimu yang bersih. Ora kok nyeloperas, ora kok ababe ra enak. Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Lan hadis menika nerangaken bilih siwak hukumipun sunnah ketika kita masuk rumah. Siwak hukumipun sunnah ketika kita masuk rumah. Hadis ingkang salajengipun. Wa an Zaid bin Khalid al-Juhani radhiyallahu taala an. Lan saking sahabat Zaid bin Khalid al-Juhani radhiyallahu taala an, qol panjenenganipun dawuh, maka Rasulullah sallallahu mboten atos yakhruju medal min baitihi saking dalemipun li syai'in kanthi urusan napa minas salati saking salat hatta sehingga niyastak panjenenganipun bersiwak. Nabi sallallahu ajeng mlebet mak bledeng siwakan rumiyin. Nabi badhe medal siwakan rumiyin. Nggih. Rawahu sampun dikatakan ing atase hadis sapa At-Tabrani Al-Imam At-Tabrani bi isnadin kelawan sanad la ba'sa bihi. Mboten menapa. Al-Imam Al-Albani ndawuhaken hadis menika derajatipun hasan. Kados dene Nabi badhe mlebet dalem memulai dengan siwak semanten ugi Kanjeng Nabi badhe medal saking dalemipun memulai kanthi siwak. Hadis ingkang salajengipun wa an ibni qala Imam Al-Hafidz Al-Mundhir rahimahullahu taala wa an ibni Abbas radhiyallahu taala anhuma lan saking Abdullah bin Abbas tarjumanil Quran habrul ummah ibnu amin Nabi sallallahu wa minal abadil al-arba'ah. Qala panjenenganipun dawuh kana ana sapa Rasulullah Rasulullah yusolli panjenenganipun salat bil laili wonten ing wektu dalu rakaatain kalih rakaat cocok kalian menapa ingkang dipun dawuhaken Kanjeng Nabi salatul laili masna jenenge salat bengi niku loro-loro. Summa sak banjure yen sharifu panjenenganipun bubar saking salatipun fayastaku panjenenganipun siwakan. Dadi ing dalam istirahatipun panjenenganipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beristirahat saking salat kanthi bersiwak. Beristirahat saking salat kanthi bersiwak. Ugi dipun jelasaken bilih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ugi ndawaken wonten ing hadis ingkang sahih, ndawaken wonten ing hadis ingkang sahih, ndawaken ing dalam hadis ingkang sahih, nggih. Rasulullah sallallahu ndawaken nggih. Dipun jelasaken ing mriki nggih. Dipun dawaken kana qalat. Nah, idza dakhala inda intiba Rasulullah sallallahu dawaken an Hudzaifah bin Al-Yaman saking sahabat Hudzaifah bin Al-Yaman radhiyallahu taala an. Hadisipun dipun riwayataken dening Bukhari ugi Imam Muslim. Daipun Hudzaifah bin Al-Yaman kana Nabi sallallahu alaihi wasallam ana sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam idza arikalani qoma panjenenganipun jumeneng minal laili saking wektu dalu yashufu fahu bisiwak. Ya susu ngetutaken fahu mulutipun bisiwaki kanthi siwak. Tetes begitu bangun beliau memulai kanthi siwak. Kita ulang malih, begitu bangun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam panjenenganipun memulai kanthi siwak. Ugi dipun jelasaken wonten ing hadis lintung. Bilih Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam menika mboten sare kejaba siwak wonten ing sampingipun. Kita ulang malih, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mboten sare kejawi siwak wonten ing sampingipun lan panjenenganipun memulai aktivitas dalunipun. Ari kalane bangkit saking sarinipun kanthi siwak. Nggih, menika dipun jelasaken wonten ing kitab Silsilah Al-Ahadits Shahihah
nomor 1796. Rasulullah SAW dipun dawuhaken ing ngriki, dipun dawuhaken nomor 1711. Anna Rasulullah SAW kana la yanamu illa wasiwaku indahu. Kanjeng Nabi niku mboten sare kejawi siwak wonten ing sandinge. Lah awake dhewe pripun? Ora temu kejaba sigeping ning sampinge. Awake dhewe. Lek Rasulullah mboten sare kejaba siwak semepak wonten ing sampingipun. Fa idza istaiqadha menawi panjenenganipun wungu bada abis siwak. Panjenenganipun memulai kanthi siwak. Nggih, kita terusaken. Rawahu riwayataken ing atas hadis sapa Ibnu Majah, Al Imam Ibnu Majah, wan Nasa'i ugi Al Imam An-Nasa'i wa ruwatuhu lan sedaya rawi-rawinipun iku siqatun siqah. Hadis menika sahih kados dawuhipun Al Imam Al Albani. Kita terusaken. Qala Al Imam Al Hafidz Al Mundhir rahimahullahu taala wa an Ibni Abbas radhiyallahu taala anhuma anin Nabi sallallahu saking Abdullah bin Abbas tarjumanul Quran habrul ummah ibnu Amin Nabi sallallahu panjenenganipun dawuh anin Nabi sallallahu saking Nabi sallallahu qala kanjeng Nabi dawuh laqad yakti temen masyaallah kita menawi leres cinta kita dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu. Mboten wonten nama Kanjeng Nabi disebut kejawi kita selawat. Mboten wonten nama Kanjeng Nabi disebut kecuali nyuwun sewu kupinge awake dhewe ngenteni apa sing bakal didhawuhne dening Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hei pecinta Nabi, sudahkah dalam hati kita menanti-nanti dengan sedalamnya rindu mendengarkan sabda Rasulullah? Wahai para pendamba cinta kepada Rasul, sudahkah setelah kau mendengarkan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kau berusaha ingin memahaminya? Wahai pecinta Rasulullah SAW, sudahkah kau setelah mendengarkan sabda Rasulullah, setelah kau memahaminya, sudahkah kau selalu greget, berniat kuat untuk selalu mengamalkannya? Sudahkah kau selalu bertekad ketika kau tahu Nabi SAW melakukan itu, kau bertekad, berniat mencontohnya dalam seluruh nyun sewu, watak, watuk, wahingmu bahkan. Menikalah bukti menawi kula sedaya dan kula lan panjenengan sedaya cinta dumateng Kanjeng Nabi. Anapun wong sing ngaku cinta Kanjeng Nabi, diwacakne dawuh Kanjeng Nabi, ora gubris. Didhawuhne niki lho perintah Kanjeng Nabi maha rasuti. Walaupun ngrayakne maulid ben tahun, bahkan walaupun ngrayakne maulid ben minggu. Mergo jarene lho nggih. Sing pertama kali ngrayakne maulid niku Rasulullah, jarene. Lah dalile Nabi pernah dipun tangkleti ngenani poso dina Senin, dawuh Kanjeng Nabi, kuwi ngono hari kelahiranku. Sehingga nih mereka berdalil, inilah dalil sing dutuh nih pilih Nabi sing pertama kali ngenek nih perayaan maulid. Lek memang dalile ngono ya rayakno maulid ben minggu, ora kok meh ben tahun. Lan rayakno maulid kanthi napa? Kaya teke dawuh Kanjeng Nabi. Inggih menika kanthi puasa, ora kok kanthi royal-royalan, kanthi ropian-ropian. Kanthi seneng bebungah mboten ning syukur dumateng laire, syukur dumateng kesehatane. Piye kesehatan menika digawe sak sae-saene kangge taat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kita terusaken. Kala Kanjeng Nabi dawuh, monggo dipun midhawantaken. Lah kok yakti temen umir tu aku dipun perintah bisiwaki supaya siwakan. Hatta sehingga nizonantu meh aku nyongko annahu sak temene yang zilu bakal tumurun alaya yang ngatasi ingsun fihi ngenani masalah siwak Qur'an au utawa wahyu dawuhe Kanjeng Nabi. Rawahu sampun riwayataken ing atase hadis sapa Abu Ya'la Al Imam Abu Ya'la wa Ahmad lan ugi Imam Ahmad wa lafzul lan lafatipun qol Kanjeng Nabi dawuh laqad umirtu bisiwak yakti aku diperintah supaya bersiwak hatta sehingga ni khosyitu aku ki khawatir ayyuha ilayya fihi syai'un la Allah taala mahyuaken masalah ngenani siwak maksudipun perintah lan hukumipun perintah wajib sebab nopo khawatir pilih
akeh umatku ora bisa anglakoni. Warawahu waruwatuhu lan rawi-rawinipun iku siqatun merupakan rawi-rawi ingkang siqah. Kita terusaken sekedhik malih. Qala al-Imam al-Hafidz al-Mundhiri rahimahullahu taala wa an Aisyah radhiyallahu taala anha qalat lan saking Sayyidah Aisyah As-Siddiqah bintu Siddiq radhiyallahu taala anha qalat panjenenganipun dawuh qala Rasulullah sallallahu dawuh lazimtu siwaka lazimtu aku selalu nggawa siwaka ing siwak hatta sainggane khositu. Nabi dawuh, aku selalu memakai siwak hatta sainggane khositu. Aku khawatir ayyudrida fiyya. Nah, hatta khositu ayyudrida fiyya. Nah, napa maknane ar yudrida? Ningen mengke kita waos. Rawahu sampun riwayataken ing atas hadis sapa At-Tabrani Imam At-Tabrani fil Awsat wonten ing kitabipun Al-Mu'jam Al-Awsat wa rawahu lan riwayataken ing atas hadis sapa Naam warwatuhu lan rawi-rawinipun iku ruwatus sahih rawi-rawi ingkang sahih. Kita terusaken. Qala Imam Al-Hafidz Mundhir rahimahullah taala wa rawahu Al-Bazzar. Ugi dipun riwayataken dening Al-Imam Al-Bazzar. Min hadisi Anasin saking hadisipun Anas bin Malik Al-Ansari Al-Khazraji khadimu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Qala panjenenganipun dawuh walafdulan lafatipun qala Rasulullah sallallahu Kanjeng Nabi dawuh. Dawuhipun Kanjeng Nabi lakot yakti temen umirtu aku dipun perintah bisiwaki kelawan siwak hatta sainggane khositu aku wedi an udrida. Ing yen to udrida. Napa niku udrida? Al-Imam Al-Hafidz Al-Mundhiri dawuhaken jelasaken ad-daradu sing diarani ad-darad iku sukutul asnan rontoke untu. Terus Nabi dawuh, aku diwajib diperintah nih supaya bersiwak lan aku selalu siwakan sampai meh-meh khawatir lah untuku rontok. Niki dawuh Kanjeng Nabi. Gone nemen-nemeni Kanjeng Nabi ing dalam nglampahi perintahipun Allah taala. Bab Nabi pirsa lan angertosi lan bahkan dawuhaken lan nerangaken bilih bersiwak siji madharatun lil fam loro mardhatun li arab. Siwak niku siji manfaatipun isa ndadekne resike mulut maksudipun gigi. Loro merupakan keridaan Allah sebab ngenyangi perintah Kanjeng Nabi merupakan sebab gayuwe ridane Allah. Terakhir lan ganti hadis menika kita tutup pertemuan kita wonten ing sonten menika. Qala al-Imam Al-Hafidz Al-Mundhiri rahimahullahu taala wa an Aliyin radhiyallahu taala an. Nyun sewu menika sengaja kawula waca sedaya setunggal bab menika sebab setunggal kalian kalihipun makna lan lafadzipun berdekatan. Nggih, saengganipun boten hikmah boten bijak menawi kawula waca setunggal lajeng minggu ngajeng dipun waos setunggal. Dados kawula waca sedayane supados manfaatipun langkung sampurna. Qala Imam Al-Hafidz Al-Mundhir rahimahullahu taala hadis terakhir wonten ing bab anjuran untuk bersiwak dan hadis ingkang berkaitan dengan keutamaan bersiwak. Wa an Ali bin Abi Thalib radhiyallahu taala anhu amara bisiwak sak temene Rasulullah sallallahu perintah untuk bersiwak. Waqad qala Rasulullah sallallahu dawi innal abda sak temene kawula idza arikalan tasawwaka bersiwak. Inna sak temene al abda jejeri kawula idza arikalan tasawwaka bersiwak. Suma sak banjure koma panjenenganipun jumeneng yusolli salat. Nah, koma mengko jumeneng sapa al malaku malaikat khalfahu ning burine. Monggo sedaya kita menawi wong wonten ing dalu pun supe ngadeka wudu ngadeka salat sebab salat khairun mautu sak bagus-bagus tingkah nggih. Kama mongko jumeneng sapa al malaku malaikat khalfahu ning burine fayastami umangka midhangetaken sapa malaikat likiraatihi marang bacaane si musolli. Bacaane wong sing salat. Nah, fayadnu mongko marek minhu saking tiyang ingkang salat ingkang maos Al-Qur'an. Sinten? Malaikat mendekatnya.
Ya. Nah, ya. Fayadnu minhu au utawa kalimatan nahwahu. Nabi dawuh kalimat mirip. Mendekatnya. Nah, hatta sehingga nih ya doa malaikat niku ndelehaken fahu mulutipun malaikat ala fihi ing atase mulute wong sing maca Quran. Abu Bakar beriman, Umar beriman, Utsman beriman, Ali beriman, sedaya sahabat beriman. Kulo beragama dumateng Allah, beriman dumateng menapa ingkang dipun doaken sayyiduna wa habibuna wa syafi'una Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bilih mboten wonten tiyang ingkang jumeneng saking sarinipun lajeng bersiwak, lajeng salat, sak sampunipun wudhunipun maos Al-Qur'an kejaba malaikat nyedek cedek banget nemplekne mulute malaikat dumeteng mulute kita sing lagi maos Al-Qur'an. Nggih. Nah, fama mongko ora ana yakhruju metu min saking fihi mulute wong sing salat malam. Mulute wong sing maos Al-Qur'an ing dalem salat malamipun. Nggih. Syai'un satu huruf pun, satu kalimat pun, satu jumlah mufidah pun minal Qur'ani saking Al-Qur'an illa kejaba sara dadi fi jawfil malak mlebu wonten ing jawf jerone malaikat. Fatahiru mergo suaramu, mergo bacaanmu, mergo lafadzmu ditampung langsung mlebu mak bledeng ning malaikat. Fatahiru mongko mula bukane. Fatahiru resi ana afwahakum ing mulut-mulut sliramu kabeh lil Qur'ani kanggone Al-Qur'an. Artinya bersihkanlah mulut kita untuk Al-Qur'an. Nah, untuk kita baca Al-Qur'an. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Fatahiru afwahakum lil Qur'an. Berdasarkan hadis menika nerangaken dipun sunahaken bersiwak kapan mawon kula dalah panjenengan sami ngersakaken maos Al-Qur'an. Bab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawaken monggo dipun midhangetaken dawuhipun Kanjeng Nabi. Fatahiru mongko resi ana afwahakum ing mulut-mulut sapa sliramu kabeh lil Qur'ani kanggone maos Al-Qur'an. Tahiru afwahakum lil Qur'an. Tahiru afwahakum lil Qur'an. Tahiru afwahakum lil Qur'an. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Rawahu sampun riwayataken ing atas hadis sapa Al-Bazzar, Imam Al-Bazzar bi isnadin jayyidin kelawan sanad ingkang sae la ba'sa bihi ora apa-apa. Wa ruwiya lan warawa lan riwayataken sapa Ibnu Majah, Al-Imam Ibnu Majah ba'dahu sebagian saking penggalan hadis menika mauqufan kanthi mauquf wala allahu asbahu lan mungkin pilih hadis menika merupakan hadis ingkang mauquf asbahu luweh mirip maksudipun luweh mendekati kepada kebenaran ning hadis ingkang kita waos hadis ingkang nomor 212 wonten ing kitab kawula wonten ing kitab lintu citakan lintu langkung kathah nomoripun pilih hadis menika merupakan hadis ingkang hasan kados dipun hukumi al-Imam Al-Albani wonten ing kitabipun Shahih At-Targhib wa Tarhib. Wallahu taala alam. Wallahu taala alam. Sekedhik badhe kawula simpulaken ngenani kapan siwak menika dipun sunnahaken. Nggih. Dipun jelasaken ing mriki. Waqad warada fi haqqihi an-nadbul muakkad sunnah muakkadah kama jaa fi hadis Abi Hurairah.
pilih hukum siwak sunnah muakkadah. Kados dipun terangaken wonten ing hadis Abu Hurairah. Nggih. Nah, bahkan Imam Nawawi ndawaken waqad hakal Imam Nawawi rahimahullahu taala ijma' man yu'tadu bi ra'yihi ala istihbab siwak wa mimma yadullu ala azimi sya'nihi anna ba'da salaf yujibuna qala bi wujubihi wa minhum al-Imam Ishaq bin Rawahawi. Nah, lajeng dipun terangaken ing mriki bilih siwak menika dipun sunahaken. Nggih. Setunggal berdasarkan riwayat ingkang sampun kula aturaken inggih menika as-siwaku madharatun lil fam wa mardatun lirab. Kapan dipun sunahaken siwak? Pertama inggih menika kados menapa ingkang sampun kita waos ari kalanipun badhe wudu utawi ari kalanipun badhe salat, akan wudu akan salat menika dipun sunahaken. Secara umum sunah siwak menika lan luwih dipun sunahaken malih ari kalane wudu ari kalane salat. Ingkang nomor kalih ari kalanipun mlebet dalem kados hadisipun Sayyidah Aisyah pilih Rasulullah SAW. Bilih Sayyidah Aisyah dipun tangleti Rasulullah mlebu omah dimulai karo apa to? Panjenenganipun Sayyidah Aisyah ndawaken kanthi bersiwak. Ingkang nomor 3 ari kalane bangun utawi wungu saking sarenipun. Sebab nggih dipun jelasaken Rasulullah SAW ndawaken idza qama min al-laili syusufahu bisiwak. Nabi SAW menawi wungu saking sarenipun panjenenganipun ngresiki naham fahu ing mulutipun bisiwaki kanthi siwak. Termasuk kita dipun sunahaken bersiwak kapan mawon dipun jelasaken ngriki inda taghayyuri raihatil fam sawaun kana at-taghayyur bi alima lahu raihah kariha au bisababi tulil ju awil ats au ghairu dzalik. Kita menika dipun sunahaken bersiwak kapan saja ketika awake dhewe menika terjadi perubahan bau mulut. Jadi mulute ora pate enak menika dipun sunahaken supados bersiwak. Ora enake ana kalane mergo mangan panganan-panganan sing berbau ora enak utawa ana kalane mergo luwene banget. Mon niku lek luwene banget lampunge kotong nggih utawi ngelake banget. Nggih. Garing biasane nyuwun sewu ababe mboten ecok. Lah mekaten dipun sunahaken supados bersiwak. Ugi termasuk ingkang dipun anjuraken ing dalam bersiwak inggih menika saben-saben kita mlebet masjid. Saben-saben kita mlebet masjid. Lah nyapa kok dianjurne bersiwak? Ari kalane awake dhewe mlebet masjid dipun jelasaken ing mriki li'annahu min tamamiz zinah. Sebab mlebu masjid mak bledeng kanthi persiapan siwak nggih menika atamamiz zinah, kesempurnaan pepaes, kesempurnaan berhias ingkang Allah Subhanahu wa taala sampun perintahaken supados kita selalu pepaes berhias ari kalanipun mlebet masjid. Kados dawuhipun Allah Subhanahu wa taala surah Al-A'raf, Allah taala ndhawuhaken ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Termasuk zinah napa? Nggih untu niku wau. Nah, nggih ora ana gunane klambine apik, soklikanan ning nyun sewu, gudale untune kuning, kandele kena dingin nandur jagung. Nah, ora nek gunane sampean. Klambi setlikan untune gudalen kena dingin nandur jagung. Sehingga ini termasuk ingkang dipun sunahaken bersiwak ari kanipun mlebet masjid. Ugi sebab ari kalane tiyang menika mlebet masjid para malaikat mlebet ugi wonten ing masjid, hadir ugi wonten ing masjid, ugi nggih menika wonten ing masjid menika tempat perkumpulanipun kaum mukminin. Dipun usahaken sedaya kita bertemu dengan kaum mukminin dengan wajah ceria, dengan senyum siwak. Wallahu ta'ala alam. Mugi manfaati kangge sedaya kita, mugi Allah taala berkahi tindak lampah kita lan wekdal kula dan panjenengan sami sehingga sedaya lampah kita, sedaya laku kita mboten wonten kejawi tepi menapa ingkang dipun contohaken dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, termasuk mlebu omah mak bledeng. Masuklah dalam keadaan engkau sempurna, dalam keadaan bersiwak, dalam keadaan fresh, dalam keadaan yang didambakan
oleh pasangan panjenengan sedoyo, yang didambakan oleh pasangan panjenengan sedoyo. Menikolah insyaallah pilar pembangun mawaddah saderengipun sakinah warahmah. Subhanakallahumma rabbana bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.